Bu Sari. Nggih. Ah. Syukur. Nun sewu. Yuswa sampun pinten, Rok? Kula nembe 56. 56 parandini suwanten tasih utuh, tasih bagas waras, seger alhamdulillah. Nggih. Nyuwun jineman, Bu. Nggih. Nggih. Monggo. Uler kambang nggih saged, sing pelok nggih monggo, slendro nggih monggo. Kula borongaken panjenengan minangka salam pambuka wonten ing gara-gara mriki. Nun sewu Bu Sari nalika nderekaken swargi Mas Joko Suwani niku pun pinten taun rumiyin? Nggih wiwit Dik Joko dereng krama. Masyaallah pun dangu sanget. Bima dereng lair nggih. Nggih. Lajeng malah dereng krama. Dereng krama lah nggih. Nggih. Wah, Bima sakniki pripun perkembangane dangu mboten? Alhamdulillah nggih. Wis kadung wonten. Oh nggih, tegesipun anu wantun sedalu. Nggih. Oh, Sak jam 3. Jam 3 nggih. Wah, hebat. Mongko ambiyen umur semono urung iso kaya ngono. Nggih kalih nderek titip nggih. Nika generasi handal tenan nika mutiara tinggalane Pak Joko Suwani kula nderek titip. Iya, aku ya wis nate nyaoske sithik naskah-naskah. Ya kena nggih sinau malah nggih lomba barang iso juara nalika wonten Yogya nggih Bu. Nggih. Jenengan nggih tindak ta nika? Mboten. Wah, mboten. Lah kok mboten niku pripun? Wonten UNJ nika. Nggih. Oh. Waduh. Tiwas tak umukke. Nah iya. Monggo Bu.
sembah nuwun Bu Saryati. Ya, mugi-mugi tansah bagas waras. Amin. Mas Gareng, Truk. Kula tetep nderek bingah sarta mongkok campur bombong manunggal dadi siji merga nonton suasana ingkang kagelar ing ratri menika wonten ing Dongombo. Masyaallah. Nadyanto kula sampun makaping-kaping sowan mriki parandene menika pun meh jam kalih. Para pamriksa, para pengamat, penonton tasih kathah ingkang kepareng nenggani. Menika mboten perkara Petruk le Metruk apik ning menika mujudaken kepedulian warga dan masyarakat Nganjuk terhadap kelestarian wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Ayo, mula dituntut zaman ya Truk sebagai seniman Gareng Petruk Bagong ya kudu iso mengikuti perkembangan bener. Tur ya tantangane sebagai seniman dalang ora enteng abot. Tur kuwi engko ana tahap-tahapane. Sawise iso mencapai si A kudu iso nggayuh B, B kudu iso nggayuh C, A B C kecakup. Iku yen nganti D ora kecakup ya ora dadi. A C D kecakup yen B ora kecakup ya ora bakal mlaku. Upamane wong belajar mayang. Belajar mayang pun angel. Nyulahke wayang dibarengi karo keprak sikilin jejak kuwi angel. Ngepaske laras gamelan sinau sastra. Kuwi sinau sastra gending lan sak panunggalan niku pun angel. Upamane wis iso mayang apik. Piye carane ben iso payu. Lah yen wis payu, tahap ke B wis payu, iki engko ya ora mandeg teko semene. Piye carane iso sempulur? Sempulur iki tegese ajeg, payu terus. Piye carane aja nganti penonton ku do bosen, do rumangsa wah paklirane juarai aja ngono. Mula kudu iso mempertahankan payu kuwi abot. Ngono ya, Truk. Nggih. Lah sakwise payu iki mengko merangkak dadi dalang laris. Dadi dalang laris ki ora gampang. Kudu didukung ya kuwi fisik, kepinteran sing handal. Ngaku laris wayangamu apik, yen fisikmu gampang kena lelara. Iki nggo ngibarate pedah motor kuwi digenjot ora iso mlaku mergo bane gembos. Lho. Dadi fisike dalange menentukan. Mbok ngaku fisike dalang ki apik, kondang laris, iki engko ya sik abot. Apa? Godane wong wedok. Lho, iki saya abot. Mergo ning donya ki menungsa bakal keblegong perkara loro, Truk. Apa? Siji perkara dhuwit, loro jerone jarik kuwi sak nomer. Kanggone kabeh, ora mung pejabat, ora mung seniman, kabeh kuwi bakale kepengkok lelakon sing abot loro kuwi. Ayo, nggih, mugi-mugi saged sempulur. Alhamdulillah. Marga ageng ing Dongombo khususipun umumipun ing Laladan Tanjung Anom Nganjuk. Sedaya para warga masyarakat tansah ginanjar kawilujengan bagas waras lan kula ngaturaken panuwun taksih kepareng nenggani lan mendukung pagelaran kula. Mugi-mugi panjenengan sedaya amal kesayan panjenengan sedaya pikantuk piwales kanugrahan saking Gusti ingkang ngandhayani panjenengan pinaringan kabagyan kamulyan murah rejeki pinaringan katentreman lahir batin keselamatan donya prapteng akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Masalah iki cah cilik-cilik yane sik melek iki yo an. Walah, ora sekolah to le sesuk. Prei to. Kayak sing abange calone dagelan kayak kita kayak. Kalau dalang nyali. Sapa jenenge? Sapa? Cah pira kuwi? Cah apa salah siji lek wani rene. Sangone Pak Dalang. Ayo sing jakete kuning kuwi. Yo. Oh, ora main-main lho iki. Wah, ngerti disangoni diambung tanganku. Jenenge sapa? Randi. Kok sik to jenenge sapa? Randi. Randy, kelas pinten? Gangsal. Gangsal. Daleme pundi? Tawang
Tawangsari. Tawangsari niku pundi? Kalih guyangan pundine? Mboten ngertos nggih. Nggih. Tawang. Lho kok malah akeh men. Bah lah iki jedotno aku engko. Lah kok terus nggawa kancane. Kalih sinten mriki? Dewe kendel men. Lah pakmu karo bumu nang ndi? Pun mantuk. Heh? Wis mulih. Wo, lah malah anake ditinggal dhewe nang kene iki piye iki? Masyaallah. Kok melek nganti yaene? Sik. Kok melek nganti yaene? Ya melekan ndelok wayang. Delok wayang. Randy nggih. Tepuk tangan para penonton kagem Dik Randy luar biasa. Ditinggal pake buke mulih tetep nonton nang kene dhewe, bot-bote kepengin ndelok Wayang. Wayang. Heeh. Iya apa wayang apa le? Sing kuru. Genah. Gareng. Ah gareng. Sing lemu iki sapa? Bagong. Kuwi sing dhuwur kuwi, irunge dawa kuwi. Petruk. Lagi sing abang iki wayang apa iki? Dudu wayang. Hah? Dudu wayang. Dudu wayang, apa kuwi jenenge? Menungso. Weh. Ya ngerti to le kuwi lek menungso ning kuwi jenenge apa? Warangan kuwi to. Waranggono. Heeh. Iki Pak apa? Pak Dalang. Pak Dalang. Asmane sapa? Sapa? Samaca ora? Cahya. Cahya. Terus sampean ki iso seneng wayang sing mari sampean tertarik seneng wayang apa? Ora apa biasane iki sampean melek bengi terus ngene iki? Mboten. Ya mek khususnya nenek wayang ngono. Sing marai seneng apa? Guyonane niku. Guyonane. Ya, syukur. Nggih. Iki apa rek? Osik to aja disaut. Langsung mek ngono ae. Ya apa? Duit. Ah pira iki? 50.000. Wah, lagi bocah semene moto duiten wisan. Ngerti 50.000, heeh. Upamane tak caosi duit iki nggih apa? Nggih nabung. Dia nabung 100. Nya. Mene piye? Matur suwun. Ya. Kok osik to nang kene sik. Iso nembang apa ora? Iso nembang. Apa nyanyi sembarang? Apa kae lho nggelar anakku sing 2 tahun iso. Pok ami-ami bal-balan kupu-kupu. Iso bal-balan iki lho. Apa ae bebas nggih jol ya ketemu golek dhuwit semono kuwi matun ya dengkleh boyoke lho. Isin. Aja isin, ora apa-apa ora dosa kok. Apa satu-satu. Satu-satu, aku sayang ibu. Dua-dua, aku sayang ayah. Tiga-tiga, sayang adik kakak. 1, 2, 3, sayang semuanya. Sik kok ayah kok ora bapak. Bapakmu iki apa ayahmu iki nyambut gawe apa? Kerjanya apa? Ya ora mesti. Mesti. Pamane apa? Pamane ngopo? Gak duwe. Ganti kerjaan tani. Ngarit. Ngledok to? Buruh tani. Lah buruh tani kok dadak satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang ayah iki. Bapak ngledok takoki, "Le, anu bapak ambo ayahmu nang ndi? Ayah lagi ngledok." Ngono ya ora pantes ngono. Bapak iya. Kancane iki dicaosi apa ora? Usah. Boten usah. Oh ya alhamdulillah ya. Ya wis kono nunggu neh. Sulek sunat njaluk tanggapne wayang. Boten. Loh. Wis. Geton aku kei 50 kuwi sirku tak nggih pancingan e. Luar biasa Randy. Iya, piye guys, nek cah cilik semono-mono ki calone iki penanggap kabeh besok. Sujune kok senengane wayang. Piye pendapatmu? Wah, nganjuk pancen luar biasa.
Apa neh? Aja rebutan to. Apa? Kurang rata. Oh, pamer. Iya, ora apa-apa. Ya pancen ya sing liyane rasa iri. Lah kuwi yo Le, kowe dikek dhuwit sirku ben seneng malah geger dhewe kuwi to. Aja geger, ya. Nggih. Ah, nggih, ya wis. Dipresani karo dimidhangetne ya. Nggih, heeh. Bu Kesi, nembang apa, Bu? Nembang apa? Ayo, dandang gula Semarangan. Ayo. Terus lap renek cah cili-cili neng ndi ki Mudoan? Didum. Samyo anuladu Alhamdulillah wilujeng niskala
nggih nyuwara ngene apa nek reaksi ning weteng Bu Kesi? Oh, nggih genah reaksi banget. Terutama nafas, mungkin menggeh-menggeh, terus bayine kadang-kadang lek tinggo apa jenenge? Suarane njupuk suara ngono kuwi dhek udik-udik. Ubah-ubah. Kaya cacing e udik. Saya loro nang jero atine nek kene kaya kebak, kurul-kurul. Iya, tur campur segamu sore barang mau. Ya pancen anakmu, Mas. Jan. Iya, wah jan anak dalang ya sing ngono. Ha iya. Mulih wayangan kok Rejasa bagekke si Brahma iki kesurupan. Rong dina mlilik-mlilik dilebone Cina. Sapa Brahma? Rong dina aku ora percaya. Lah kok dibaleni gelar. Ya mlilik-mlilik ngono kuwi njaluke ngombe kembang. Tenan, yakin takono Kesi kuwi gelar. Sing leboni jarene ya Cina. Kono tikak bong Cina. Omahmu kae tilas apa to, Bu? Kono mbiyen iki to? Kuburan Cina, Mas. Dadi niku bekase maesan Cina niku dibuang teng dalan ngarep dalan omahe awake dhewe kae. Terus tinggo buk, sebagian tinggo tretek. Lah, kuwi enak tulisan huruf Cina ngono kae ning aku ora gagas yen arepe dadi kaya ngono ki arepe ngganggu anake awake dhewe. Aku ketika pertama kali Brahma kerasukan ora pati percaya. Lho cah cilik bareng gelar wis kena dijak komunikasi tur aku roh dhewe. Pengen apa? Penyu putih anyep mburi. Kembang. Njaluk kembang. Aja diombe ya. Anu di olesne ning sikil. Aja diolesne sikil. Diambu tok. Heeh, diambu. Bareng diambukne banyune bar diambu terus dhek muni wis mambu. Ngono ki terus diguwak. Ning klerune gelase ora katut diguwak pisan mergo gelas beling iman-iman. Disai diombeke neh klebon neh. Ngono kuwi. Tenan tur ya tengah wengi lho ngono kuwi. Iya. Bareng dianu dipijet nggen sikil ngono kuwi. Dhek kok nganti jan aku krasa iki dudu gelare bareng bengok. Ala wis, ngono ki wedok suarane. Iya. Ora krungu to Guys ya. Pas kuwi pas turu kok, Mas. Wah, wis gombal kowe iki. Disak setelan malah turu. Iya, ngiseni kuwi. Sing baku saiki wis do sehat kabeh. Alhamdulillah. Mula ya wis ngalah berkah ning kene ngono muga-muga entuk pangestune para rawuh awake dhewe sak keluarga adoh saka sambe kala. Iya, Mas. Mosok iso nganti kelebon cah loro gek rong dina ra doyan mangan. Wis piye? Disusul aku ndek iki ya rong dina muntaber. Kesi ya ngono. Lah sak omah. Sak rewangku pisan jenenge Sri. Kuwi kaya melu muntaber, gek senengane nggawe dastere Kesi lho. Ning kamar mandi tak oyak, tak cengelke, tak pijeti, Kes. Kula Sri ya Mas. Lah. Wah iya, Ning sing bagus saiki wis seger waras kabeh. Ngono. Pancen ya sing jenenge urip nang donya mesti singgungan karo bangsane ngono kuwi. Cara wong mlebu omah yen ora kula nuwun, iki mengko ya iso mbebayani. Ayo. Aja nganti kegodha marang kelakuan elek sing ditindakake para iblis. Apa sing elek apa? Iblis. Iblis kok elek iki piye? Apik sing jenenge iblis ya, Truk. Kuwi mbahe para malaikat. Dadi tatarane iki sak ndure malaikat. Wah, aja gampang nyek iblis lho. Mergo apa? Iblis kuwi dinyek wong pirang-pirang, angger wong kelakuane elek. Wah, kelebon iblis, kelebon setan. Mongko ki setan utawa iblis ki derajate ki dhuwur tinimbang malaikat. Buktine dilokne apa-apa, didapuk apa-apa karo Gusti Allah, dhek wong manut. Lho, nyatane lak iblis salone dadi intiping neraka jahanam. Ora! Iblise ora dadi intiping neraka jahanam, ora mlebu ning neraka jahanam. Nek sing mlebu pengikute, iblise ya ora. Oh, ngono. Heeh. Mula kowe ning tumindak sing bener lak ya kudu trep karo kautaman ta, Gong? Iya, karo kautaman. Tegese yen tumindake apik, iki engko dicinta Tuhan, dibenci setan. Yen tumindake kuwi Allah dicinta setan, dibenci Tuhan. Heeh.
Ngono, lek tumindake pancen apik, engko dicintai Tuhan, dibenci setan, yen tumindake elek, iki engko disenengi setan, dibenci Tuhan. Ning ya enek benci kabeh, tegese Tuhane ya benci, setane ya benci. Apa kuwi? Ndemeni bojone setan? Kuwi Gusti Allah ya anyel, setane ya saya mangkel. Ngono kuwi. Dadi iblis ora nyemplung neraka. Ngono jare Kiai Kanjeng. Oh iya. Kanjeng sapa? Ora ngerti canun kowe kok. Iya, syukur yen kemajuan. Iki urung enek bacute iki mau bawane. Bekasi, ya. Mbok menawa pengen sesuatu. Indonesiaku, ya, Indonesiaku. Monggo karya Ki Haji Sukron Suwondo. Langgam Indonesiaku. Buka saking Bonang, monggo. Mas Dwi. Monggo. Kok muda laras. Ayo. Cindhe kok muda. Monggo. Sandi Asma Nimas Ayu Laraswati ponakku ngarep
matur suwun Bu Kesi, jane mau tak setel sampean kira-kira bar limbukan tak lilani mudhun. Heeh, mergo ya kondisine sik membahayakan mula ya tak kon nunggoni yen engko bar gara-gara arepe mandhap monggo. Ora masalah ya. Ora apa-apa, heeh. Mergo ya ben melu njaga aku. Nah, terus anu kekuatan kuwi paranormal kuwi ya sampean kuwi. Ya, matur sembah nuwun larase pelok. Menika pamundhut saking Bapa Kabul Panuju sing ngersake Melati Rinunce. Melati Rinunce kula uran-uranipun utawi bawanipun nyuwun dhumateng Raka Mas Budi Sutapa. Nggih. Wingi bar tindak Semarang ya kuwi acara Kodim ya terus bablas telepon Bek milik ketinggalan mboten saged tumeteng Nganjuk nih ajeng teng Grand Mall apa Paragon nampa hadiah acarane jam pinten wau Mas jam 3 alhamdulillah lho akhirnya pamit lek ngoten iki Pak nggih sembah nuwun sanget nggih monggo Mas kang kadul rencen melati maleloka pepuntone pantes digo nggih matur sembah nuwun men cocok arasane kasambet dhumateng Ibu Sri Harjutri ha mangga Bu
mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpung elinga tembe wurine nadyan sing enom mesti katuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kepenak banget. Iki mau apa, Truk? Menika ladrang wohe ngaren. Nah, mula kudu eling oleh dening kolang-kaling. Wah, elok Semarang. Nggih. Wah, luar biasa. Ya ngeten iki sing jenenge gendhing utawa lagon diangkah ki sok-sok ya kudu ana piwulange, ana pituture. Kaya iki mau. Nggih, menika wah nyuwun pangapunten malah randhat anggen kula ngaturaken pamundhut saking Luraing Getas. Nggih, Pak Sumantri sing ngersake kelinci ucul. Wah, ya nah, pelok barang. Nyuwun bawanipun nah nggih Pak Surata ing saking Ngawi. Pak Surata, iki jebolan pengrawit saka Karangjati. Iya, nggone Mas Joko Klenteng. Iki asringe nderekne bangsane Klenengan ngono kuwi. Iya, kala-kala iso mbantu awake dhewe. Iya, luar biasa. Monggo Pak Surata. Aduh klinciku ucul. Katur Pak Sumantri tuwin warga masyarakat Getas sugeng midhangetaken. Ayo dinane ndang ditemtokke. Ayo. Men ndang brukutno lho omahku. Ayo karo utange sing sak gulu iki ndang. Ayo. Aja nganti mlangkah ning November awal engko aku tindak Thailand. Ayo, boh. Elok. Monggo, Pak. Mangka iku dadi katras
Saido. Saibo. Saido lak sing rewangi Pak Anom kae. Saido. Tesih nika Mbak Wati. Mati. Malah. Wah iya Saido ayo. Saibo bunga rasaku yen boleh bakal tak pondong. Nggih. Matur sembah nuwun. Salajengipun Mbak Setyawati, ya mumpung ketemu, wah jan. Benjing dalu ndak pundi Mbak Yu? Dateng Gombong. Gombong Kebumen. Nggih. Masalah mbuandang ngilen mriko. Wah kok kene ana lek 8 jam luweh kuwi. Ayo, wah jan wong piyayi ra tau leren. Ayo. Alah nggih nepaki, Mas. Nepaki napa? Nepaki enten. Mboten, jenengan Waranggana lho. Kondange jenenge sinden-sinden Kediri niku lek do crita, Mbak Wati saya ora tau sapa mah. Lah omahe pun kadol nggih ajeng sapa omahe. Iya. Wah, iya ta ya. Wah, malah dintai dhewe. Ayo. Ngono ora ngetok-ngetokke sing kakung le lumpuk-lumpuk le nyambut. Lah ajeng ketok pripun wong bojo kula nggih ireng. Pripun Mas ngoten niku? Niku perlu jenengan kei penataran P4 niku. Lah niku nek numpak sepeda motor ngoten daraki napa sepeda motor mlaku dhewe. Masya Allah. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Ora pareng ngono. Sorry Mas ora oleh nesu. Oh. Mbiyen mbok ngelingi sing ajar Jarwo Surya mbiyen sing ngajari sapa? Yo bareng saiki dadi sinden kondang, yo ra iso. Wis ngono kuwi. Duh. Iya, ora pareng. Kaya Kesi iki lho. Dadi sing lanange tetep dijunjung tinggi. Lah mengke nek dijunjung marai metang-meteng ngoten niku. Pengen kuwi wadine kuwi. Iya. Duh. Metang. Wong bobot niku kanugrahan lho, Mbak. Ngoten niku. Wis ora kena dijaluk, ora kena ditampik. Ngoten nggih. Monggo nggih. Sing gemati kalih guru laki amargi menapa menika alah katon. Nggih to. Alah katon. Nggih. Nah iya, Monggo. Kebumen. Sesuk bablas berarti nggih. Yang mriki langsung bleber ngilen. Waduh, becak. Nggih. Gendongan Mas gentosan. Gendongan iya. Ngono ngelok nireng. Ngan njaluk endong alik, endong dhuwul. Ya. Pak Wati marem aku wis. Ngene lho, Guys, sinden ngene iki terusno jos. Ngono. Ditata piye carane iki diikat kabeh. Ngono. Digekne omah sitok-sitok. Lah iya terus ngarep omahmu ditulisi dalang Sida Ludes. Sida Ludes. Monggo kelinci ucul Mbak Wati. Monggo.
kaca. Kur iya. Mantan. Iki sesiji. Tinimbang dadi cuwaning penggalih. Ngrasakaken sambel kemangi. Wah, nek iki terpaksa sampean tak kei sing bagian kreasi-kreasi. Mergo sing nom dhewe sampean. Ayo. Piye sambel kemangi garap palaran apa piye? Kok palaran ora. Nggih. Sambel kemangi. Ngelok luar biasa. Mbok menawa insyaallah iki kanggo lagu yang terakhir mergo iki sik dawa lakone. Monggo Cah dipun aturaken sambel kemangi. Dados
nyapa? Kowe apaku? Balik rono neh nyapa? Genah layange sing nggawa aku kok. Yen Mas Gareng ora kersa tindak utawa wedi, ora melu ora apa-apa. Aku tak karo Bagong ya, Gong. Aku wetengku mules ya, Truk. Engko tak susul. Iya, ya, karepmu lah. Monggo kono. Upamane kok Petruk cilik lara gedhe mati, tulung ruktinen jiwa ragane. Kukragraning arga kura kurnita reh kagiri harak bumi prakem pito padula mangambak ambak udan treswar lan lesus ing Patih Banindra kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Lokapala kepareng amiji dhumateng ingkang abdi ing kepatihan kaya ngenteni sileming prau gabus kumambanging watu item anggenku angrantu sarta angranti kabar katerangan saka Ngalengka Kanjeng Rama Penemban Wisrawa ingkang sumedya minangkani kang dadi pamutahku nglamar sekaring kedaton negara Ngalengka Nini Dewi Sukesi. Nanging ya gene rasaning atiku ora kena ndak colong mung semelang sarta ketir-ketir kaya ninggal bayi sak pinggiring balomban. Kawula nuwun sewu Kanjeng. Menawi saking pamawas kula sampun ngantos paduka kagungan penggalih ingkang kados mekaten prayogi. Monggo kula dherekaken dedonga dhumateng ngarsaning Gusti ingkang nyipta jagat. Mugi-mugi ingkang Rama Penemban Wisrawa kalis ing bebaya sembada kang sinedya basuki kang kaesti rahayu kang tinemu sinuwun. Sikra bala kang kumingal perang sampuk samya madaliler kapet wilateng